pagere iki bengok mesti banter. Nggih, Mbah. Lah mincing dipageri pripun? Sapa? Jenengan. Iki jane karo wong tuwek nggerape to, Nduk. Lah pripun to, Mbah? Ya. Kok iso arep dipageri? Niku dereng tukul to, Mbah. Berarti mbok rogoh. Kurang ajar bocah sembrono manura. Kok iso arep dipageri? Berarti mbok owo-owo. Ya kersane mboten iwuh ngoten lho, Mbah. Dahar kan mboten iwuh ngoten lho. Lah nek aku engko nek diparing nyopo-opo sajak yatos tak kon blender. Nggih, di blender mawon dicampur dados tunggal nggih. Apa mbok mamahne terus mbok dulangne? Lah nggih, kula nggih kersa malah. Manuk seneng ati. Manuk. Asem. Yo, tarik. Sound sistemnya menggelegar. Menggelegar. Dari JJS Dul kono. JJS. Niku singkatane napa Mbah JJS? Engko tak WA lho. Mengke di WA. Undangane nang ruwet engko malah. Nggih. Mung aku yo mung diomongi JJS ngono. Saka singkil iki Dul kono lho. Nggih, jenengan nggih pun sumerep singkil niku pundi? Singkil? Nggih. Singkil kuwi rohku ngrayun ke terus munggah. Nah dalah, nggih, leres mriku, Mbah. Asem urang ajar. Singkil kidul kono ora. Kidul niku pundi, Mbah? Ana lho. Oh, kok ya bener berarti Mas, ora bingung berarti. Aku iki cek waras kok, Nduk. Emang ki saged atret mau mboten, Mbah? Lah nek aku ki edan nyapu dadak ngundang MC edan. Lah wong kula ki yo senengane nggih jenengan kok ya. Asem. Mega bagus. Mega bagus. Nggih, heeh. Jangan tewel pangan wedhus.
Masih opo lek cik bagus ngono ya ampun. Ya mung kateke ketek mangan klenteng. Bareng wis tuwek ora iso ngalor. Dalah ngidolae Mbah. Pengitan sing golek sing aman Mbah.